Riung. Tepuk tangan luar biasa. Luar biasa. Iya iya iya. Maksudnya iki njaluk tulung. Wong kok ora tanggap. Aku kene kerasa kok tepuk tangan. Aku jaluk tulung langsung balik. Lah tak kira jaluk nek reok bar ngene iki terus tepuk tangan, jaluk tepuk tangan ngono. Aku langsung balik. Gusti Allah.